Kutuk men to, Kang, anak ya. Nah, kan ketokne njaba kan jos dis. Nah, sip, coba tak redikan babon bawa anak warna jerabang. Kayak alon-alon bolo. Lah, iki lho Doro wis kawin 3 sasi. Ora ditokne ora mening pokoke. Sip. Juwendel tengah ya. Ini materi selanjutnya bolo ya. Materi selanjutnya ini ada induk laktasi. Yo, masuk nih, bolo. Sudah kita spill semua, bolo, untuk materi di tempatnya Mas Winarno. Nanti bila mana ada yang langsung di komen-komen di japri. Peh, kaosnya yo kembar. Oke bolo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Kembali lagi bersama Marvis Official, bolo ya. Di kesempatan siang hari ini kita dolan kandang ya. Ini di tempatnya Mas Winarno. Iki anu, bolo. Sing duwe wedhus aku spill, bolo. Jadi si kon nyepil dagangane tok iki, bolo ya. Hari ini Mas Winarno ada piro? Telu, telu, Bang, ya? Ya. Tiga ekor materi, bolo, yang kita lepas. Ini ada Doro, Doro sudah kawinan. Iki apa njaluk didol ya saja iki? Sik urung, Mas. Sik urung. Ini ada satu Doro boleh ya, satu Doro sudah kawinan iki 3 bulan. Gak apa-apa. Heeh. Duh, eneng neh to. Eneng neh to, bolo. Hamil? Hamil. Oke, siap. Tak spille saka jero ae. Iki metu ngendi metune? Kandang kono metune. Gak. Oke, siap. Iki bolo ya. Kita lanjut lagi. Hari ini kita masih berada di Kecamatan Ngebel, di Desa Ngebel, Ponorogo, masih di Jawa Timur. Seperti biasa, bolo, untuk nomor telepon atau nomor WA peternak nanti tak kasihkan di layar video pojok kiri bawah, bisa langsung di komen-komen di japri-japri. Nah, ini juga ada lagi materi jerabang bawa anak betina ini, bolo ya. Ini sambil menunggu Mas Winarno ini mengeluarkan materi yang mau dilepas juga ada Doro. Doro, Pak? Oh, laktasi. Oke. Nah, kita spill sing jerabangan requestmu. Ayo, bolo ya. Tak spillkan jerabang laktasi 2 bawa anak satu betina. Nah, iki metu dapuk. Wis, beh, ayune cah kae. Kawinan pirang sasi kan? 2 bulan. 2 bulan. Sik mungkin ngecencang boleh ya. Belum, sampun, Mbak. Nggih. Boleh ya. Sambil lagi menunggu Mas Winarno. Di sini kita redikan ki full betina. Ya Kang yo. Untuk materi ini full betina iki bolo ya. Wis meh 3 tahun aku rene iki, Kang yo. Lu ya, 3 tahun ya. Oh, waktu liputan pertama i mamerne pejantane sing dhisik kalau bolo. Sing kayak payune ndi, Kang, dhisik? Adoh kaya payune kaya. Nang Malang? Malang. Oh, nang Malang. Nah. Oke, kita awali dari yang babon anak dulu bolo ya iki. Babon anak jerabang, babone anaknya kepala hitam. Ya sing babon anak ya. Oke, ben kowe tok ning jaba ben cek karo pemirsa Marvis Official. Awan. Sip. Nah. Kutuk men to, Kang, anak ya. Nah, kan ketokne jaba kan jos dis. Nah, sip, coba tak redikan babon bawa anak. Babon boleh ya itu. Karena jerabang. Laktasi dua kali iki, Kang Winda? 2 kali. Laktasi dua kali. Anaknya umur pinten iki? Umur 3 minggu. Umur 3 minggu. Dipastikan sehat nggih cempe nggih? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat bolo cempe ini betina. Ih, cempe ini betina. Iki babone jerabang iki. Untuk susu produk iki, Kang Win yo. Nah, kalau bolo kayak diombe anake kayak. Ya, kalau bolo Semua. Produk semua. Materi pertama. Betina jerabang laktasi 2, bawa anak satu, warna kepala hitam, umur pinten pinten apa umurnya? 3 minggu. 3 minggu. Ki bocorannya pinten lah bocorannya ya? Bocoran mahal. Nah, bocoran mahar pinten? 3. 3.000. Iki lho, bolo, langsung dibuka mahar babon bawa anak umur 3 minggu 3.000 ya, Mas, ya? Ya. 3.000, bolo ya. Iki lokasi Ponorogo, Ngebel ya. Kalau anake, bolo, tak spill sing muwun iku, bolo ya. Iki sing materi pertama iki ya, sing iki yang sing dawuk. Jauh. Perkiraan hamil. Oh, sampun kawinan ngoten nggih? Sampun. Sampun kawinan pinten pinten bulan kawinane? 2 bulan setengah. Sudah kawin 2 bulan setengah, belum bisa memastikan hamil, tapi tanda-tanda kita wis dadi ya. Oh, nggih. Nah, iki tak spill, bolo, dari belakang, bolo ya. Oke, sing panah dawuk dicek putihnya, bolo. Jos puting. Wah, ketoke dadi, ketoke, bolo. Ketoke dadi, ketoke. Sing materi nomor 2 iki laktasi nggih. Laktasi piro piro, Kang? 2. Laktasi 2. Sudah kawin 2 bulanan. TB kurang luwih 75 ya, eneng ya luwih ya. 5. 75-an ah, bolo ya iki. Ayu. Anaknya wis payu, bolo. Anaknya udah terjual lagi. Nah, iki boleh iki sing wis kawinan 2 sasi setengah. Bocorannya piro, Kang Win? Bocorannya 45. Hmm? 45. 4,5. Nggih. Iki sing 4,5, bolo, iki soalnya ya rada ayu kek. Calone ya jumbo, isih laktasi muda. Ya Kang Win ya. Nggih. Laktasi muda. 4,5 ya, Kang, ya. Nggih. 4,5 iki, bolo ya. Kawinan karo ndi jantane? Jantane kepala hitam. Oh, kepala hitam. Jantane kepala hitam nih, bolo ya. Iki. Terus geser sing doro. Pakai totokne iki. Nggih. Alon, kudune pokoke alon-alon, bolo. Lah, iki lho doro wis kawin 3 sasi. Nek ora ditokne ora mening pokoke. Sip. Iki doro, bolo ya. Doro kawin pinten sasi, Kang Kang? 3 bulan. Kawin 3 bulan sing doro iki, bolo. Iki sepurane, bolo, sing duwe kandang iki ora oleh dispill. Dene isin iki. Nah, kita wis dadi ke, lur. Pun kapur pun ngepas berat. Nah, iki doro sudah kawin 3 bulanan. Bocorane pinten, Kang? Hah? 25. 2,5. Ya. 2,5, bolo, sing doro. Rene rene aja le, rene rene aja rono. Nah, iki sing doro, bolo. Doro sudah kawin 3 bulan, insya Allah sudah ada tanda-tanda hamil. Bisa. Nah, ya boleh ya. Nah, 2,5 ya, yo. Ya. 2,5 iki. Setengah. Pi net apa nego iki, Kang? Net. Net. Sampun net. Sampun free ongkir apa dereng? Dereng. Dereng, belum free ongkir, bolo ya. Iki sing doro kawinan. Oke, kita masukkan dulu ya, kita masukkan. Ketok ben ya, ketok ya. Yo, masuk nih, bolo. Sudah kita spill semua, bolo, untuk materi di tempatnya Mas Winarno. Nanti bila mana ada yang langsung di komen-komen, dijapri. Peh, kaosnya yo kembar loh, Jan. Kaosnya kembar loh, Jan. Kaosnya yo kembar loh, anak bapak. Dan sewotelan nih mau. Padahal semayan nih mau, Kang, yo. Oke, boleh ya. Oke, nomornya telepon tak sertakan di video ya, Kang Winarno ya. Nah, tak tinggalin nomor nomor telepon engko, lur. Pokoknya engko komen-komen, pesan-pesan kambing ning kene bisa pokoknya. Makannya jam piro biasanya? Jam 4. Jam 4? 4. Iki sing hamilan mau, bolo ya. Nah, dilebokne. Oh, ada materi yang ketinggalan. Ditokne anu, Mas. Sedit, Mas, tak spill ning sing ketinggalan, bolo. Mau jere ora dilepas. Nah, iki ketoke kok cara dirunding-runding ngono dilepas. Iki lho. Nah, iki, lur, ya. Tak spill, lur, ya. Iki calon induk. Engko tak spillne Pak ini, lur. Nah, iki lho, lur. Jemute. Nah, iki lho sing ketinggalan mau, lur, ya. Iki betina umure pira mau, Kang, umure, Kang? 2,5 bulan. Umure 2 bulan, 2 bulan, 2 bulan. Nah. Iki. Penasaran karo pejantane, lur, iki tak spill. Nah, iki. Iki pejantane iki. Iki. Oke, kita masukkan dulu untuk yang jerabang. Kita masukkan. Mungkin ada yang minat nanti di komen-komen dulu ya. Di komen-komen langsung di japri, tanya-tanya langsung ke nomor peternak. Anaknya ayu, bolo. Bolo bolo. Jan cantik pokoknya calon. Wih. Iki calon anu, calon bahan indukan, Kang Win, ya. Nggih. Dan di sini kita mau spill pejantan Mas Wirang iki, bolo, ya. Sing ngetokne anak-anak ning kene, Kang. Pun, Bon. pun. Sakniki umure pinten iki? Niki 3 tahun, 3 tahun. 3 tahun. Ada rencana dilepas mboten? Dereng, dereng. Dereng. Melayani jasa pajak? Melayani. Iki bolo ya. Tidak setengah. Sip. Ada yang lain, Kang Win, yang mau dilepas? Dereng nggih. Dereng. Niki doro-doro niki pas kosong. Niku damel indukan. Damel indukan untuk bahan breeding. Iki bolo untuk tahap pengembangan sendiri. Tak spill ini nambah durasi. Nah, jadi nampung niki nggih, bapak anak kalih doro kalih laktasi iki, bolo, ya. Untuk sementara belum melayani ke luar Jawa pun nggih, Kang. Ki wekah lho, Kang, sing request luar Jawa, Kang. Belum, ya. Belum. Belum. Nggih. Ya, hanya sejawa. Ya sapa ngerti kula tre cocok wis gampang, Kang, ya. Ah, nggih. Digolekne anu, wis digolekne ekspedisi lek luar Jawa. Nah, iki sing jerabang bolo ya, jerabang bawa anak, nanti bila mana ada yang minat mungkin langsung di komen, di japri, di screenshot bolo ya iki. Kita buka tadi di angka 3.000 nggih, Kang, ya. 3.000. Eh, ini mau net po, wis niku. Net net apa nego? Net. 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 Oke, engko gampang, lur. Lanjut neng nomor telepon lur. Yo, yo, Kang, yo. Nggih. Lanjut nomor telepon Mas Wirang, lur, ya. Nah, sip. Sampun, Kang, nggih? Oh, nggih ya. Nih sampun nggih. Oke, siap. Untuk sementara yang kita spill di kandangnya Mas Wirarno ada 1, 2, 3, 4, 4 iki berikut doro sudah kawin 3 bulan. Pengen juwindul yang ya. Nggih. Dipastikan kita wis positif lah iki. Nah, untuk alamat masih di Desa Ngebel, Kecamatan Ngebel, Jawa Timur, Ponorogo. Nah, nanti bisa langsung di komen-komen. Mungkin seperti itu, bro, ya liputan hari ini. Betina-betina full betina. Nanti bisa di komen. Mungkin ada kurang dan kesalahan dari Marvis Official. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kita akhiri, selamat siang. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.